Nul. Orang ngira tandangi Gadut Kaca pancen cukat Terengginas awas tumrampil. Nyamber siraku kaya Garuda kok larak tenan. Gadut Kaca kok sepeleke ya, Kang. Wong didelok wujude wae wis kena dititeni kok wong ki anger brengoseng. Mripate gentileng kuwi tandange mesti trajang. Ayo. Kerengan ya trajang. Jaluk ya trajang. Ayo. Nek upama ta sing brengoseng ki wing bangsane kaya kowe. Ana brengos kok gawe pawitan. Reko-reko. Amulane aku kok ora iso pisake mergo sekolah seragam brengos iki. Ora jur mung urusan brengos lho, kepinterane. Tetep pandingke kamu nek kok dipandingi karo kowe gemang aku. Pinter-pinter aku kok yo mentok padha karo apa. Aku dadi ratu yo iso. Mencoba upamane aku nyandang kok kuwi cuma persis kaya ngono. Persis apa lambene ya ketok. Wong lambene kandel-kandel. Aku ki ming paitane ki ming paitan kendel tok jane ya. Aja tak padha rupane kendel aku. Ayo. Nang nggon kendel ki aku ora maido. Dong ngale kono. Wong ngrembug aku mang ngrembug awake dhewe. Sengit aku. Mundur kok piye? Demem ngra leren-leren. Aja cerak-cerak bilung iki ulate mbesengut. Ya men. Wakira normal iki. Men sak anane dah. Dinari tori kala semana. Prabu Bega Sura Kalindih ngenyo ngadepaken Raden Gatut Kaca Sigra. Matek mujijat. Daya ingkang den watek murih Raden Gatut Kaca datan uning. Kumayan jati ilang saka ing pandulu mundur saking peperangan cingak Raden Gatut Kaca ngenyang ulat. Tengguaning
ngiling sasongko. Ning biasa lona ngandiko Estungoro jagat manik rojo diwaku kok gumun temen mungso iki modur nganti sak wetara suranggone padha. Adu kekuatan tosing balung ulting kulit rumangsa yen to kalindih yudane satemah aninggal paprangan mung eloke kok dadi ilang saka ing pandulu anggambarake pancen iki mau ora sembarangan ing ratu yen nganti ora sumadya tata-tata anjaga sadurunge bisa kelakon iki bakal ana telik sandipaya ingkang nempuh marang negara Durwati. Yen mengkono becik aku tumuli ninggal alas munju atur ana ngersane para pepundhenku supaya kapenggalih kahanan ing kraton Durwati kang bakal kelebon Durjana. Rikato isang Gatut Kaca nampak sigra ngambaing akasa mangandhap tumingal para wadya bala Kurawa mirsang Narpati Karna Narito Raden Gatutkaca sing medya nilar tengahing wana arsa sowan ing kraton Ngamarta. Atur uning marang para pepundhen yen to negara Durwati semedya kalbetan dom sumur bayu.
Manah arsa sowan ing kraton Ngamarta atur uninga bilih ing wongkon kraton Burati tetela yen to kinepung marang bebaya marmane duk rikala semana wong agung ing Ngamarta sak kadang pinuju anawung sungkawa karana ingkang rayi Raden Janaka ing mendra saka ing kasatriyan tanpa taliworo animbulaken sungkawaning para kadang uga kekesing para wadyabala printen pantara dalu tansah nelun marang dewata muga pinaringana enget marang purwaduk sinane Raden Arjuna kersa kundur sowan ing Indraprasta kempal marang para kadang ingkang sinuwun to Ngamarta senajan to titamerta padha panuk sang Hyang Darma Joko anuhoni marang isining jamus kalimasada kang uga kalebu dadi pandoming kautaman panekung Sri Maharaja nimbulaken Prabu Ageng Sumuling Akasa nganti akeh para dewa kang ngalok yen to kayangan katempuh pangaribo Eka bumi tuwi sawatri gunung catur samudra panca taru pangunan Sabto Pandito Asto Tawang Nowo Tiwoto Soratu Sandraning goro-goro bumi gunjang langit kemarang tangisi bumi pelawan langit tangisi bumi lindu kaping pitu lemah bengkak berduk mangapak panjang sapi kemarang pengaluping serenggolo
Tinemping guru-guru ketiga dua akeh tan tukang mati kapentang telom mino kesatan waris satu tanan tubuhku gagrek roli mandi. Pangsing langit banjir bandang tanpa sangkan udan barat salamongso kelung pating palung tejo mangkor-kor dedet irwati gunung longsor tarung podo dari gunung. Sitim belkak manjur bamblas alir babatan pating guru-guru itu jaget kakiri. Langit kang aman delung tangkap tangepo kerawan bumi lintang piduri nontol idadati pating pelawar selatan pating colo gumalu dok saling kawah condro dimu tirto kamang ambak lirikin burkin ucak gamiloyu pintu iso menangkap bujat-bujat to menceng muting galagil ngakak tutri santo buku petit kupat kapitan lir pecut penjarin tinggal ngakeh porodius kang sangit kanto kowidut dari kepelajar jadi kepati. Getering gunung jamur dipokang angge gilani tinu saking kertepian puncak gunung muta-mutau daun. Sanyiwang podo preso kawananing guru-guru nyandak tirto kamandanu katetesakan sirping guru-guru. Ono suorokan tanpa sangkan jumegur inga kosok yang belah no jagat. Inga sanyatan yang ngormati marang mijiliru kilurah Semar Bodrono yoyo Bodroyono. Ngomong putra tetiko kang serge gojikan wonten ngoro rombo
aso iki mau nolak kiwa tengen kok do orang ngadep plastik iki. Ning senajan to ngono kanca-kanca kabeh padha semangat. Ayo bola-bali kang kelingan marang kewajiban lan sumpah karo aku dadi padha karo senopati le sumpah karo negara. Ya ngono kuwi mung arek duga prayoga kuwi sing murba wasesa. Tak sawang wis kana mubeng rono kanca-kanca tetep isih do ngadep kewajibane dhewe-dhewe mbok dituthuk mbok ora. Coba karo tak tintingi tembangku engko kang kanggo gawe ngrungokake swara siji-sijine iki angger ora muni genah wonge kelaren turu. Sing semangat iki sing iter. Sing diarep-arep iki wah mbok kek jam siji ya. Kone apa rampung seko ketoprang rene. Market mau rada sigrak dhewe karo ngelas lus jambule. Sekarang ya senajan wis rada sepo kang ya lungsuran prajurit iki ya. Biyen anggere mi perintah kumendane maju perang ngono terus nyekel pistol ngono gagah. Sakit pistule wis. Ora ana mimise saiki. Nembang karo joget karo ngumpulke kang garing bagong mbok menawa mengko krungu tembang punjur do mlumpuk mrene. Tembang sing kepenak iki jancane tembang sing jaman biyen. Dibiyantu para kanca-kanca wiyuga lan ibu-ibu waranggana. Aku yang mesake sing ning rumputan kae. Ora ketok kadigene. Ming kejebul dong. Krungu nek ora DM jan ora ketok maneh. Ya kuwi sing diarani nggo seluman kuwi. Tintinge tembang-tembang sing jaman wingi jukuk larasan saka luru ru dadi nglaraski swara sing rada longgar tak krungu swara waranggana monggo 1 2 3 siapa-apa kok suarane durung do rusak wong sing siji dasare tas gurah ketane. Parane pro maido. Sing maido ki jane rumah iki aku kok mah kono. Ro kanca-kanca kakung muni kabeh saka Sabang sampai Merauke. Siji, loro, telu. Ngandel ora rasih bening to suarane. Bisa ya anger krungu krusuk-krusuk. Bening meneh. Kalau teturon layak-layak ro. Wernoe kanca-kanca ki prasasat tak pikir-pikir kok kaya werna-wernoe kanca-kanca ki prasasat tak pikir-pikir kok kaya jejer kayangan.
bedarane Brahma ana, tantrane ana. Yama dipatine ana. Hae. Sing gampang ae Sang Hyang Wisnu. Wisnu Maya. Roji, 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 monem jiro. Angel, titipalane iki. Coba ibu-ibu waranggono siji loro telu. Roji, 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 monem jiro. Aku anggar sehat-sehat ngono seneng iki. Dene nembang apik tur sumeh anger mintas paduri sing lanang wae. Nyiwara karo tu tembelane. Ya tak jaluk sing do akur. Aja do padu sing dasare sing lanang ya tansah manut miturut. Wedi marang Prameswari. Jadi ini aku dari sini tunduk ke Prameswari kok malah ratu. Angger tak nuti apa sing dadi karepe wis aja aja semlang. Mbok pro esuk yo gelem nukoke kempul. Ara yo lotrong. Aping tembung mau bakal dadi pikuku ing bebrayan. Wong urip kang arang-arang padu, arang-arang suloyo mesti bisa tata titi tentrem ayem-ayem. Contone aku. Ora aku nek tau padu karo Mbak Ayu. Coba iso anteman-teman. Kedep tes emak aku nyawang selendang biru. Rasanya kepenak tenan nih. Turu gilap-gilap apik-apik prunggune ya dasar prunggu wis rada lawas dadi ana sawape. Apa kuwi? Coba sakiti. Monggo, Bu. Nembang cerak kalau sing mimpin ngono seneng raja mah. Ana klerune mesti dibenerake. Selendang biru, selendang biru. Hah? Nek Bagong krungu ra seneng iki. Colongan. Oh, katakan batin setiamu. Sing kakung muni kabeh jiro blu. Selendang biru. Ayo. Sing wetan dicengkokake. Men ketok menonjol. Selendang biru. Le nembang jejer karo anak mantu tadi yo ya. Tetap penuh janjimu, Srendang.
karang nek ora titen nggon pasinggetan yo weruh gedang goreng. Padha karo kena panggudu. Monggo. Cetok sing ngempul ya kisan. Ora kaya mau. Tekan batin setiamu. Ayo. Selendang biru. Gol. Meriah ketok le gumer gumer tak rungokke kadikono kok iso ngandake meriah ki tegese swarane ki apa ana liyane aku po ana swara ringi-ringi aku krungu swara sing seru krungu sing seru nggon muni piye slendang biru seru sing ringi-ringi netepi netepana janjimu ana netepana janggon kono ku yo ngono aku ya krungu aku ya krungu swara kok ngono kuwi krungu yo ana sing kusuk ya krungu krungu yo gurih-gurih ana swara kok gurih-gurih ah takon rene iki takon ki wangi nembang aku aku Pak oh aku nek nembang kalah karo kuwi wirangi jagat. Yo nembang karo dijogeti kaya aku mau lek ketok gayeng. Jogete apik tur bisa manut leting kendang. Kendange nganggo kep kiprah lek njoget yo kiprah. Nek kendang kiprah kok njoget ngrudha yo ora wangun. Yo kudu kiprah. Ayo. Ayo cepet nembang sing apik. Mengko diiringi kanca-kanca ketok jogeti aku tak weruh lemun joget. Aku wong joget ana didelok main weruh sebab apa? Kepenginan delok lagu lemu ngobahke tangane sing siji wiwit. Iki tangan kau ngene iki nek nggo gawe joget luwes aja sembrono kowe. Nggo joget ya luwes tenan bayimu seneng mergo tanganku iki. Wong ngono iki kok ndek bojo. Aja maido kowe truk wae. Sing padha tresna karo aku ki matumpa-tumpa apa mau taku ki melek. Nang wong isa dasare ki wong jujur kok ayo ya. Agar ngudi kepintrane aku saiki, biasa buku barang kok. Oh. Ha iki. Tak tilih sini mengongkau iri diri tadi. Ayo kek juget. Bawa ada gamelan kan singgli kan munyuk. Ayo mengkau nasi ada gamelan. Ayo kek diri ke gamelan kek karut jugetan sing apik. Tak krungu. Corong nanti. Wong jugetan ki saiki ki warna-warna gendingane apa corong goni diwe.
apa cara liya dalah. Gandeng kowe iki wong pinter, saiki tak jaluk sing cara liya daerah. Nah, ra ngono. Bayu masan ya. Iya, wis sampe. Eling-eling ning nganggo dibawani, nek ora dibawani ora seneng aku. Jajal. Nong nong nong. Mah bubrake wong anyi. Ya ben men rada mumet. Raden Arya Werkudara. Ngapa? Sake suarane pego ya Banyu Masane godhek maksim bar jajak ngono. Yen ngandika kereng kereng pinjak kunto. Banyu Masane ki pangkur ya ana. Ana kepiye ta kowe? Dasar satria eling-eling to apa eling-eling yuk yuk amba eling kula eling gunungane thank you.
Raya. Apa gendung? Durung tekan gone wis apa gendung? Kang sak kepenak gendung ngono kuwi. Eleng-eleng banyu masak yo pinter. Yo pinter kepiye? Nek banyu masak ki tenane swara ayo Kang. Ora ni apa ya apa? Upama arep nang ndi kowe? Mari ngendi kowe? Ngono. Arep nang pasar. Maring pasar. Yo pinter. Mbok-mbok oleh pitik. Mbok-mbok oleh pitik. Yo pinter ya. Golek-golek napa oleh bejo. Golek-golek napa becah. Nek upama kates agandul. Golek kates, golek buah kok anane mung kates, kates nongko tok upamane. Arep golek buah kok anane kok mung gandul-gandul nang. Kok ora diteruske, Reng? Engko jarane saru. Aku wae saking kagak ora saru, dadi aku nek mung gandul-gandul nang katok ngene kita wae ora. Ora saru kok malah muni. Lho kuwi jane-jane ki ora saru ya pancen dasar ya kudu muni ngono kuwi. Muni bae. Para sarasake pancen wong loro ki pengkhianat kabeh kok. Liyane kuwi ora ana gawean ya. Dating glebruk tembangang jogetan wayah esok ngene iki tengok-tengok wedangang nyetel tip kleningan utawa ngrungokake manuk do manggung kene agek nikmate ngrungokke manuk do manggung teng glebruk dadi yuk manuk ora iso bekur. Serangane Bagong ki ya rada seneng kelangenan. Lah wong wis gebacut seneng ki ora iso diwahi meneh wong agek manukku geringe susah kura ilo-ilo kok upama ta gelema mono tak tari tak kakek dokteran kok. Meng manuke kok dikake dokteran mbok dipites men mudiar. Pemulane mikanane kene kulak manuk ki pirang-pirang dulane pancen Bagong ki senengane pancen kelangenan manuk. Ayo manuk kukutut. Ana nek ming 5 kae. Lek tuku piraga. Walah ora kena tak ukur regane reng. Jaluk. Oh men jaluk kok omong. Jaluk bangane menang kene kentil dak kan mule ya. Ya. Ning yo ana bejane kok. Yo ora ijo yo apa kire. Manuk ki regane ki atusane won kok meja li kire. Dapusi aku. Kok nembang sing apik kok ora sak ngomongke sing ora-ora. Panjen tak rasake wong ki do akal-akal. Sing do kurang praita ngono iso kelakon dakal iku wong tenan. Peda-peda iku ora ana sing tak kon ngrumat dadi madha pangan pilar salong. Le makane iki lawange ngake dhisik pakane keri amlayu. Manuke, Mengisi siji sing ra lunga-lunga manukku kowe. Ayo kuwi wae dimimi supaya njur dadi kesenenganmu keturutan ngene ta. Putut apa jeruk, Kang? Putut apa jeruk apa puter wis. Manuke, ora ndhe jeneng. Aku dhewe gumune. Lho, ulese kaya ngapa ulese iki?
sing blirik-blirik kae kae genah manuk jenenge manuk koden manuk jeruk. Sing kaya jeruk cilik jenenge manuk putut. Puter kuwi werna-werna, puter putih ana, puter klawu ana, sing puter sabrang utawa puter lumut. Ireng gagak kuwi. Ana gagak kok dingu. Walah cucuke gedhe temenanane. Nek yo kuwi anggere muni manggung ngono ki gao. Ana manuk kok nembang dong. Jenenge manuk ngerti gedhe ngono. Angger ana wong susah ngono kuwi krungu manuk manggung iki ngeres kaya gao sengkur. Kalau bapak re tinggal mlayu yo. Lamun sinar makmu senajan to katono seloko-seloko celeng inten-inten bumi kapendemo sak dedek sak pengawis katon mancur tejani ingkeng amwiwiti langsung mungkasi goro-goro mung sajugo diwungi jawantah kilurah Semar Badranaya ya kilurah Badrayana bojo kati noyontoko ya Ki Margo Iwuh Ki Lurah Semar
iku aran Bugo Sampir ya Dudo Anangunu. Marmane saben mios saking ora rombo ki ngurmatan goro-goro awit miturut saka pujangga dumadi Semar Tatko Semono animbulaken goro-goro aget. Kalebu dadi pepenget saben mijil nganggo kurmat goro-goro. Kaya ngopo kagete Sang Badraya prisa marang kawontenan Keng Putra nembe kewala sami gegujingan satemah den perpeki klakep ilang musna tanpa sangka. Pungun-pungun tiasiro kepareng genyoruk mengdoyo anyekar pucung kilurah Semar Badrayana.